Kuwi enek gandolane iku. Jep iku rodone 5. 5. Iya. Kuwi sitoke apa iku? Mburi ban serep. Wong ngono. Iya. Rodone 5. Iya, kon lapo? Kon lapo nek kono? Kon lapo nyawang-nyawang aku ngono? Ora nyambut gawe kon. Kon kok terus ora nyambut gawe terus ndodok ning kono ki lho ngopo? Lho engko mike dicekel rek. Lek nyekel mik yo ngangge aturan tata krama iki mike mik larang. Karo nggih nuku karo ndasmu larang iki ngono. Sing apik dicekel sing apik, cekel cek terus didilat. Nah ngono. Beh lagi tipake sing ngendang ya bos ora mau. Gak apa-apa. Niken, selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mbak Niken. Mbak Yumu apa piye kok Mbak? Selamat malam Dek Niken. Adekmu apa? Ayo, kowe gelem ya? Selamat malam Yu. Masane kon direken cuyu nesu rek direken